Cewek, Pak cewek melayu udah sampe rel ya. Jelo, biasalah. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, anak ketemu aku neng channel paling jupris. Mau coba? Coba apa? Tadi apa rek kabar sampean kabeh? Muga-muga tansah keparingan sehat, rezeki ini lancar, sing jomblo gendang pas bojo, sing pacaran gendang lamaran. Amin, ya Allah. Jadi dino ini aku arep ngegas acara rek ya. Luwe tepatnya acara CB XAG lokasi ndo. Kawasan wisata Bukit Indah ndo Kediri ya. Iki luwe tepatnya acara opo? Acara anniversary kah? Apa kah? Aku yo gurung weruh, tapi intinya aku iki nekani yo mung gawe sampean kabeh. Para subscriberku ya, subscriber jangan cukur sing wis setia karo channel sing gatel iki. Aduh, alhamdulillah ya Allah. Mpun di subscribe semene kean, aku matur suwun, aku wis ndak iso ngucap apa-apa rek selain matur suwun yang sampean kabeh ngono ya. Soale aku ki opo ngono ya. Sing notabene YouTuber daerah ya lo budget ngedit cek gawe HP. Yo nganti saiki cek gawe HP ya. Wis tapi gak apa-apa lah rek ya. Barang-barang iku kalem-kalem. Gak ono sing gak mungkin asalnya ae dhewe iki duwe semangat, duwe niat wis pokok titik-titik dilakoni ampre majune ya apa ngono kan. Alhamdulillah ya Allah. Jadi ini ya, sing baru gabung aja lali tekan tombol subscribe ya. Terus channel ini di share nya konco-koncone ben tambah rame tambah oke ngono ya. Soale lek gak ono sharing, gak ono subscribe, channel ini gak bakal maju ngono kan. Gak bakal berkembang. Ya aku sangat bergantung pada kalian alur ya, para subscriber ya. Dari tanpa kalian itu channel ini itu apa-apa kan. Sing utabene korban bullying ya, korban bullying dari motovlog sing wis apa ya, ya ora kondang tapi wong Jakarta ngono lho sing ngomongane lo gua gancuk kuwi lho sing ngomongane ya. Ya tadi aku neng kene iki sebagai wong Jawa pengen buktekno rek ya. Pengen buktekno yen motovlogger Jawa, motovlogger Jateli, motovlogger Gaplay ngene iki iso bersaing karo wong lo gua giancuk ngono kan. Batal ne. Ya aku neng kene iki pengen buktekno ngono rek ya. Yen aku wong Jawa iki iso bersaing ya. Yen aku iki wong sing modale ala kadarnya iku iso bersaing karo wong sing jobo-jobo sing lugu-lugu gatel kuwi ngono kan. Ya ning ngene iki aku meng mung pengen ya rek ya. Wong Jawa iku gak didek-idek harga dirine ngono rek ya. Lah mosok ta aku nge-vlog iku saben nge-vlog. Ya Allah rek, dibuli rek. Lo ngomong apa sih anjing gak jelas ngono. Wah, dan cok loro cok di anjing no cok wong Jawa cok berat ngono kan. Yo ADW sebagai Bhinneka Tunggal Ika yo saling menghargai bahasa lain ngono ya yo. Aku wong Jawa yo menghargai bahasamu yo. Awakmu ki sebagai wong kutha yo reganono wong Jawa ngono lho. Aja sak karepe dhewe. Oh, kan raro kan soale. Presiden pertama Republik Indonesia iku sapa lek ra wong Jawa? Insinyur Soekarno Hatta iku wong Jawa lho, rek. Wong Jawa. Tam yo jogel lah wong Jawa iku detre-tre koyo ngene. Ngono kan. Aku mung cuma mbok tekno, pengen mbok tekno ya.
Lek wong Jawa iku mampu bersaing, lek wong Jawa iku ngayomi, wong Jawa iku adem. Wong Jawa iku cinta damai ya. Gak ono istilah bully-bully ya. Aku gurung pernah rek bully wong Jakarta sekalipun, belum pernah ya. Meskipun gak kenal iku ya, tak semangati, bro, semangat bro buat kontennya, semangat bro buat ini, bro, semangat buat itu ya. Buat aja. Ya semangat buat bikin vlog ngono kan ya. Ya mergo YouTube kuwi ya dudu wong wane wong Jakarta tok, dudu wane wong lugu-lugu tok ngono kan ya. Mbon ancuk. Wis mekan iki. Ya Indonesia itu milik kita bersama dari Sabang sampai Merauke itu ya. Ya. Wah, cewek ayu ta merah le. Ya Allah, wei, baru gawe cewek quick quick. Hei, cewekmu tapek gak le? Cewekmu tapek gak le? Nyang dalan di sini. Kok dia mengerai aku ngomong teko Bhinneka Tunggal Ika ya. Yo, yo iku dadi ngene lara ya. Istilahe ae dhewe iki sik tak ngomong dhewe sik. Dadi istilahe iku kita kan saling menghargai satu sama lain. Indonesia itu suku bangsanya banyak. Ya, dari Sabang sampai Merauke itu gak cuma mek Jakarta tok ngono kan. Banyak rek akeh nek wong Jawa nek wong Batak nang Madura wis basa ngapak basa sing wis basa Betawi Kalimantan Bugis wis rena-rena kan Papua wis akeh rek dadi dhewe iki saling menghargai satu sama lain ngono lah gak ono ceritane saling membuli saling menjatuhkan gak ono rek sumpah demi Allah aku sekalipun gurung pernah ngebuli arek-arek Jakarta sing gaweane ngevlog kaya aku ngene iki ngono kan. Justru aku malah ngewei semangat, ngewei apa ya? Ngewei mandat, mandat. Nah, sapa ya? Istilah yo iki lho, ngewei pepeling ya. Lek ngevlog iku sing original, sing apa eneke, terus semangate aja sampai kendor. Terus sekreatif mungkin, semenghibur mungkin ya bene ben iso apa ya iso maju ngono kan iso berkembang luwe apik. Dadi aku gak pernah menjatuhkan wong-wong Jakarta ngono rek ya. Tapi wong Jakarta iku lapo mesti ngebuli aku ngono kan jancuki ngono kan. Batal ngono kan. Ah. Rame rek. Aduh tenan. Siap, siap. Oh, siap. Acik. Du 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 du. Du du du. Acek aneh gas lur tu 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 acek aneh gas aneh hei iku ana mas Bombong ya dadi teko omah iku mengarek arek limo ya eno mas Bombong ana mas Eko ana Adi ana Bima ana Cupris dan kawan-kawan. Ya semoga vlog hari ini gak gabut terus mic kameraku ini gak trouble soalnya wingi aku itu ngevlog rek sumpah demi Allah aku wingi itu ngevlog tapi micku trouble rek micku trouble kabelnya jeru itu ada yang putus ya gitu. Jadi aku nyobrot ngantek dobel lihat aku ngantek garing telah aku itu suaranya gak ada cuk cuk. Iku lek aku sawedih ya Allah kaya-kaya ngene. Padahal wingi ku wis apik lur aku ngevlog iku. Payo. Aja metakone lur.
aku dingin nemu tenda biru nek papat le, rasane nek papat tenda biru. Nek kula nomah ono pas ngevlog ono telu yoan wes. Jan wes sangar to pokoke. Yo nek arek. Rasakno iki, rasakno Cupris iki saben ngevlog mesti ono tenda biru. Jane apa uripe Cupris iki lek saben ngevlog di setting ampreh itu tenda biru ngono ya. Aku sampai Herman ngerasakno. Ya Allah, ya Allah. Ada apa dengan tenda biru? Muga-muga lek iku pertanda apik Cupris bendang rabi yo gak apa-apa sih, it's okay lah, ra masalah ya. Tapi lek iku mung gawe trauma Cupris yo. Wah, jancuk ngono kan. Yo Cupris iki pengene yo. Secepatnya oleh jodoh ya. Dari kalangan orang baik-baik ya mestine yo. Elek ra popo sing penting ayu. Jancuk. Hei, Mas Eka! Duh! Elek ra popo sing penting ayu. Goblok gak popo sing penting pinter. Woi! Ora bener gak popo sing penting ngerteni wong tuwa, ngerteni bojo, ngerteni anak, ya, ngerteni moro tuwa. Terus sumeh karo tangga teparu ngono ya. Ora perlu wong kondang, ora perlu wong hits. Sing penting iku karo bojo manut, karo Cupris iku. Jancuk. Ancuk. Bane ancuk, bane ancuk. Bane ancuk, bane ancuk. Hey, kencel. Ancok kekal dhewe ra ora. Sumpah rasane iki. Iki lek cewek dudu cewek paru tak jaragi. Nek tak wik-wik. Iki wis lan. Adar. Mesti tak wik-wik. Au. Aduh, ya Allah. Lepas kumat iki yo kaya ngene lho Cupris. Ya tapi maklum lah rek, kumat iki Cupris iki mung kumat hiburan gawe sampean kabeh ben sampean iki seneng karo channel iki, ben sampean iki subscribe karo channel iki, ben sampean iku murah like karo channel iki yo. Cek no channel kita tambah maju, tambah berkembang, mampu bersaing, nama tul, mantul, mantap tul. Cahaya neng rembulan kiri ya, kiri, pie. Ada yang trouble, rek. Ada yang trouble. Pak Lun. Cahaya ning rembulan. Lah kok padha mule to, Lur? Soale aku mengkate budal kat esuk iku mang yo. Apa ya? Gremis. Remis ya. Gateli napa kok cuacane. Esam lan guyumu ginambareng batin.
setan bisa laleke yakti nimas ora ono liyane. Hawaning jero batin pengen tansah sesanding, yo mung karo nimas, hatiku mung karo nimas. Najan ake bebalan ngalangi talan katrenan, iku pancen dalan supaya tresno iki bakal kasempatan. Mabuk lur, oling arek-arek, aduh. Nominas nodrak iki lur ya. Wes pokoke ya aku berpesan sing api-api ae lah. Nominas nodrak soalnya ya iku hanya mengganggu kesehatan kalian ya. Muga-muga acarane gurung bar soalnya kate budal kate isu iku gremis. Iki wae wis teletik lur, wis ceplok banyu, muga-muga kameraku gak ketetesan banyu. Lek ketetesan banyu iku yo iso ora iso ngeblur pasti. Ya ora iki rek. Oh, BDI rek iki gremes rek. Muga-muga kamera aku ora kenaan banyu iki. Ye. Ya. Nang ngene to? Ya. Mlebu ya, mlebu ra? Nang acara no? Heeh, Adil endi? Yo nang acara yo, nang acara. Yo arek disambung nang vlog acarane rek ya. Tak mlebu nang nggon acara, pokoke tak tutup sampai sampe wae. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And see you, bye bye.